andek mono sia-sia arep Petro. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo ponokawan Petro. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki nek ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong kok omong kosong ora. Ayo ndelok bapakmu lek gret kae tro. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galuh. Ya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane? Nek nganti kembang Pelemper Tangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petra, mengko dianggep pukulan Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arta diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar Pelemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk ning kayangan. Bathara Guru tak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggon angker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe gelari rawang bener kandamu Igong. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul ora mung menungsa, dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kowe disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak, cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa?
Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya pitul tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulandra Brahma bakti kula kunjuk, ya pitul tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuno banget Ega aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ah nek nika lho nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun Tampanana. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma wae dewaning geni nek ora disiram engko ndak. Ora murup genine ade cilaka. Rasa. Aku wis jebul bumbune aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe, merga kuwi kembang kayiwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ning kayiwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi manik maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku sadulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning Swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul ben awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa ndung adus wae dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wus. Kawah condro di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Aduh. Lah ya mulih. Lho kok jare mulih pita? Wis wajib tak paneni kok mulih. Rasa wedi, Tru. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing ngono sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbah aku mung ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten purun wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimurma ulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang.
Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Prampertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun. Jane wis disebul ndase. Oh, Kang. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane iso omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ah jane wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Ah dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Ojo gedrewasan aku mati. Ah piye kowe? Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane. Aja kok kae bapak kok. Bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Ha kowe? Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya, nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kan mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Terus aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan aku wae. Ayo wani apa piye? Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubutan wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaning ya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Mburi kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Melayu matamu mburi iki lho jurang iki lho repat kepanasan ki dhuwur gunung dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi Nek kowe yo nangis yen pangapunten Bu Kulon kula sing nyonaken pangapunten Petruk bali ora bali pripun mboten wonten dalane. Bali liwat papan utawa dalan sing bener. Kandha karo bapakmu Siwa Semar, aja ngarepake Sekar Jambu Dipa Nirmala lan Prampertangga Jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petruk anak kongkon rang rampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono kuwi ya. Mesti kelara-lara aku. Iya iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dunek-unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa le.
Mati caloro diwujudi ya, Le. Ora apa-apa wae. Anakku cilik-cilik, Tru. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu ditinggal ya mane-mane man. Mane degomu mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngamati aja. Lah witekno wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen manjenis manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa, Gong? Kancamu, po? Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Ning kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae, Le. Hah? Buta? Lho, sapa ya, Tru? Mengko Pukulun Bathara Kala. Engko nek Pukulun Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Pedro, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasan dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak buta kae tututi takoni sapa kok. Yo! Petro kancamu Tru getarane aku iki kenal karo kowe Petro sapa Tru kowe kok ndek kanca gleleng ngene mbuh aku ora ngerti aku iki ora ngerti kok ana tepung ro kowe iki senengane ngapusi sapa nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku panjenengan kenal karo kula lho. Oh ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Ngaku wae mulane wingi pitikku tok kuda modar iki tok cokoti ya ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengke wae ora. Petro. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ra dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih aku medun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene? Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Kayak serial TV lah. Sama itu. Petro nun.
Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Solontara. Iya. Aduh. Matur nuwun, Pak. Bapak. Iya. Ceruk. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Pecruk. Kok iso dadi Petruk? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Truk? Kowe tak critani Yoga aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mulo pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Anak dewa kowe. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Nah, terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to? Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Solontara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampeyan pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, kowe aja wedi. Aja kowe leren nggonmu njaluk sekar kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala lan aja rumangsa kijenan ning kayangan ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Monong sia-sia arep Petruk. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapakne. Ya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki nek ngomong sok nyemelangi ya ora. Aku ki mung ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek glet kae terus. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galuh. Wah, seneng. Ayo.
Raja Bali Salantara. Nggih, pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula. Kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara pukulun Yamadewati ya kowe ngorak-arik para dewa ora minggat jebol nyawamu mangsa bisa nglawet tinjung akhirat nyawamu. Monggo Ratri Medjaya dateng pun Bandarwara Jawa. Gong, kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala menjinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane, to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya Madipati iki piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Wangkulun Bathara Guru. Mati tenan apa mengedha-edha iki? Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengedha-edha. Ae wong tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Enggak mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh. Oh, urip. Bagong ngedan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Ku iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, ladal. Kena setute larane raja. Kok diplintir lho. Padake gawe ntrontro. Woi, adalah wah kayanganmu Rahmat. Pandhawa tata Gati Wisraya
Indriyaksa sara maruta pawana pana margana Samirana lan warayang wisikan magulingan limo kencang warudayang mak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandhara Raja Bali wonten dawuh Bungulun lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk akeh sangjaning para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara iya manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula ya bener sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane angka loro rusuh ana bojone angka telu rusuh ana anake wis bakal muntap inggih mula ra jeneng mokal Petruk ki atmaja kita. Petruk ki anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu, mula ora jeneng mung yen to kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandhara Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Ulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada ulun jarwani jati ning lelakon penemune Iwang Pikulun Jagadgirinata wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Kulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karakadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya mong kowe tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgirinata. Nggih, ngestaken jauh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulan kondur makayangan sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka pulun ya wis karya slamet ya Petruk bali ana Marcapada nggih ngestakaken dawuh Iki nek ora gawe geger ngapa ta? Ngapa e, Gong? Jarike tak tarani Raffi ae. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Raffi ya. Mula mabur kok bali medun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Ha, kurang ajar ta iki. Gong wis Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis kono wae, aku taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakat. Ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to Gondara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Kutha Pandhawa tata gati Wisraya Siang nyoma wingis-wingis tuta mangolir gua sela mangling
tutu mengolir gua sela mangleng. Oh, Petruk. Dalem, Pak. Bagong. Dalem, Pak. Wis bapakku. Malah ngaku kok. Ya ora apa-apa, Petruk. Wis kowe bali kandha karo Semar. Apa sing dingendikake dening Wang Pikulun Naroda, aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikulun Jatimurti. Jeng napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih Bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petruk. Wah, kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petruk. Pandhita kang nyare wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Manik Maya ta iki inggih Kakang Ismaya kula ingkang sowan lah kok bener ature Petruk durung rampung Petruk nggone matur kelawan aku yen to Iwang Pikulun Bathara Guru ya isi Manik Maya bakale rawuh neng Karang Kadempel. Padha slamet Manik Maya. Pinayunganing kawidaden sowan kula Kakang Ismaya. Kula ngaturaken sembah kula kunjuk. Iya tak tampa, tak tampa. Eneng apa, ha? Apa kowe nglarapake penjaluke kakangmu? Apa kowe ngaturake apa sing wis ndak aturake lumantar Petruk kantong bolong? Kakang Ismaya sowan kula wonten ing Karang Kadempel sayekti namung badhe nanting dhateng penggalih ndika Kakang. Nanting bab apa? Menawi Kakang semunipun boten trimah kula menika dados nalindraning para Jawata. Tuwin Kakang Ismaya badhe kepengin lenggah dampar wonten ing Sela Kandawaru Binangun. Kula aturi prasaja kemawon boten kanthi sarana kados mekaten. Kayiwangan dipun orak-arik dening Petruk menapa dene Bagong. Ing atasipun namung jalma wantah tur dasaripun derajatipun namung kawula teka wantun nyamah dhateng asmaning kadewatan langkung-langkung Kakang Ismaya menika prisa bilih Sekar Plempertangga Jiwulan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika upamiya dawah sakmangke boten dawah wonten ing Madyapada krana menika kewajibanipun para Jawata teka Kakang Ismaya anggenipun sampun alampah dados titah sewantah badhe nyuwun Sekar Pertangga Jiwulan Dipa Nirmala menika mengku suraos kados pundi sami kemawon Kakang Ismaya menika ngasuraken drajating kadewatan sami kemawon Kakang Ismaya menika badhe ngasuraken dhateng kalendranipun ingkang rayipun Manik Maya kanthi cara mekaten kula mboten narimakaken ing atasipun namung badhe mangun desa kemawon teka kanthi syarat srana ingkang asalipun saking Kayiwangan menika boten sagedipun tampi kanthi nalar kamanungsan ingkang ganep Kakang Ismaya. Lah kok tekan semono nggonmu mikir, upama aku kuwi gelem dadi dewa, upama aku gelem dadi Jawata ning kayangan mestine ora kowe sing dadi ratu ning kayangan mengeneng loro antaraning aku apa Kakang Teja Mantri ning kowe mesti pendak-pendak ngluputke dulurmu tuwa pendak-pendak ngluputke aku niatku rak mung kepengin bangun desa iki ada parane saka Kayiwangan aku malah tok senggo areng ngembari marang panguwasaning dewa kuwi terus aku kuwi apa coba aku tak takon. Aku kuwi rumangsani ming titah. Wondene ana sing ngelokke yen to Semar kuwi titi sing Ismaya, monggo aku ora rumangsa dadi titi sing dewa. Lehku dadi menungsa ya tak lakoni kanthi ikhlas. Aku mung kepengin duwe niat apa pancen adiku lanang ki isih eling karo kakangne apa ora. Ing atase aku ki mung nyilih utawa kepengin njaluk wujuding kembang saka Plempertangga Jiwa lan kembang saka Jambu Dipa Nirmala.
Mongko kembang kuwi ora saben-saben ming pisan nggone tukul ning bola bali merga perang Pratangga Jiwa lan Jambu Dipanirmala kuwi pangananing para dewa. Saben ngembang tukul dadi woh kuwi dadi dhaharaning para Jawata. Lah kok dadi aku ming nempel pisan wae malah mbok arani sing ora-ora, malah mbok arani sing werna-werna. Dikira aku ngembari marang panguwasaning dewa, mbok anggap aku pengin dadi ratu ning kayangan. Wah, ora guru, ora Manikmaya. Nadan uripku kaya ngene iki aku wis urip tentrem, nadan uripku ming sarwa sekeng. Aku wis kepenak. Nah nyatanipun Kyai Semar utawi Kakang Ismaya nggadahi sloga ing kados mekaten. Apa aku kleru? Apa aku luput? Yen aku kuwi tilas dewa kepengin iso ngrasake kanikmataning kadewatan srana aku njaluk Sekar Pratangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipanirmala. Apa aku kleru? Apa kuwi ngurangi kayamu? Apa kuwi ngurangi derajatmu? Apa kuwi ngurangi wibawamu ana ing kayiwangan? Lah nek kowe duwe pakarti kaya mengkono kuwi janjane ora kok perkara aku njaluk Sekar Pratangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipanirmala sing marai wibawamu asor. Ning merga gedhoanmu, merga kelakuanmu sing kaya ngono kuwi, kowe wong cethil, kowe dewa sing ora iso andum karo kulawargamu kowe Bathara Guru. Ora sandadak kokian gunem tanpa guna. Niatmu piye? Kakang Ismaya aku mung kari manut. Apa pancen kudu taker marus mulang tatu? Wah. Lah kok kaya ngono ucapmu. Kowe karo aku ki sedulur lho. Kowe ki adhiku. Ya nadyan derajate beda. Apa ora saru dinu ning atase ming perkara kaya ngono lah kok dadi kowe saiki sugal ucapmu ora nganggo tata krama. Ora peduli. Kena tau pamake lamun Ismaya isih urip ana ing jagat ora bakal langgeng Manikmaya nggone dadi Nalindra. Sarta ora bakal tentrem nggonku dadi dewaning para dewa mangreh para titah ana ing Janaloka. Mula wektu dina iki ora gelem urungake kersaning Kakang Ismaya. Rupak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh setan alas kowe. Waduh. Bapak iki biasane sabar kaya dadi kaya ngono ya, Tru. Wah, kok Bathara Guru kok diuncali sikil untung iso endo. Sandale ngenangi ndasku kowe. Sandale sapa? Sandale bapak penyakit tenan kok. Mongko tekleke. Wah, lah kowe. Kiye apiye to lagi kiye. Antil sisan kowe. Wis ngancing iki. Wis piye kae? Wis men, nek cara aku nengke wae wis ben. Wis kok menang sapa? Didelok sisan tru. Bathara Guru karo Semar ki Digdaya sapa? Nek Digdaya Semar, kowe karo aku gleleng truk. Ha wis karepmu, Gong. Ayo. Astu nama sidam skaring bawana langgeng. Mula ta mula kayiwangan hawa panas ingkang kagila-gila. Jebul Manikmaya nerak pacak nerajang perbatang. Ismaya ora bisa meper mubal babaling kanumurkan. Putulun. Putulun sakarone padha sirepen kamurkan kita Putulun.
Manikmaya. Nggih, wonten dawuh pukulun. Ismaya. Kula ingkang mestine sira kuwi tinemu werda. Nggih. Kita tinemu tuwa kudune bisa mepermubal babaling kanepson. Manikmaya. Kita ingkang tinemu taruna aja gampang kebronget marang panyakra bawa ingkang mboya bener. Ismaya kuwi wis nerima tansah nampa marang apa ingkang dadi kewajibane nggone urip ning alam padang minangka dadi pamomong. Lah kok dadi mung kepengin wujuding sekar pelempertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Teka kita malah ndakwa kelawan Ismaya ingkang ora-ora. Sinenggusi Ismaya bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Manikmaya. Lamun nduk nalika semana kita kuwi ora tumbak cucukan kelawan pukulun Bathara Tunggal, ya wong atuwa kita sayekti ingkang dadi nalindra ning kayiwangan dudu kita, nanging antraning loro Semar Upawata Teja Mantri. Nanging gandeng kita ingkang saktemene duwe niat kepengin dadi nalindraning para Jawata, wekasan kita adul-adul kelawan wong atuwa kita Sang Hyang Tunggal. Wekasan Ismaya lan Teja Mantri kudu nandhang papa cintraka kaya mengkene iki merga saka pradul kita lawan wong atuwa kita. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan kadang-kadang werda kita Manikmaya. Waduh, Truk. Ana cah cilik gleleng ya, Truk. Nah kok gleleng misah Semar karo Bathara Guru ki. Semar ya ndodok nglumpruk, Bathara Guru ya sedheku. Sapa to? Wah, Bagong ki ngawur ora. Sapa ya? Sang Hyang Penang. Kelas pira? Kelas pira jenggolmu kuwi? Kayak dewa. Masa? Kayak ki dewa. Ah, kayak ki. Oh, iki suwes ngono. Kok ngono iki dewa? Waduh ya. Randana nek kae nyemelangi tenan, Gong. Awan ndodok nang kene. Oh iya. Rasah nyuwara. Ra. Wah nyuwara titenono kowe mah disotke. Bagong iki pancen setan ora. Dengkulmu kowe ora. Nggih pukulun sedaya kalepatan kula Tiagung pangaksami. Paringna sekar pelempertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Aturna marang kadang kita Ismaya. Inggih pukulun. Kita bali marang kayiwangan. Lamun kita ngiri godha kakarepaning Semar, aja takon dosa ulun ingkang bakal paring pidana kelawan jeneng kita. Inggih pukulun istakaken dawuh. Kakang Ismaya monggo klaturi nampi sekar menika. Guru aku njaluk ngapura. Nek ana luputku ya Guru kula ingkang nyuwun pangapunten. Sasampunipun kula ngaturaken sekar kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, sing ati-ati Manikmaya. Ismaya, kula wonten dawuh. Nyata nadyan wujud drajating Panakawan nanging kita lantip panggraitane. Teka kita bisa weruh kan kahanan ingkang saknyatane. Nggih. Sekar pelempertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Iki krana uncating dewaning boga Sang Hyang Pikulun Bathari Sri ingkang mapan lan cumandha ning kayiwangan dina samengko wis kundur marang Praja Ngamarta. Mugi-mugi sageta mandi ngendikanipun Hyang Pikulun asih prana.
Nalika den mrayitna semuriris eka balik titiyane Kakang Semar. Aku ingkang sowan. Matur nuwun, Den. Ndara Punta, Ndara Werkudara. Ya Semar. Iya Kakang Semar. Enten apa? Kabar sing tak tampa Kakang Semar bakal mbangun desa. Nggih. Apa pancen bener mengkono? Nggih, leres. Malah niki pun kula wiwiti srana kula wis entuk syarat srana. Syarat sranane apa Kyai Semar? Wujudipun Sekar Pertangga Jiwa lan Sekar Dipanirmala. Kuwi apa Kyai Semar? Niku sesingidanipun Iwang Pikulun Bathari Sri Dewaning Boga sing sawetawis ninggal Praja Ngamarta ning para Pandhawa mboten sami tanggap. Namung sak mangke sampun kondur wonten negari Ngamarta. Mengkono Kyai Semar. Nggih. Yen to pancen mengkono aku ngaturake panuwuring tanpa pepindhan Kyai Semar. Piyak. Petruk ngapa? Matur ngersanipun Bapak Semar. Iya. Sewu lepatan Diagung Pangasami. Ora dadi ngopo? Amit ngaturaken tebah Siti Sepul. Binuntuling koron klopo. Apun ta bila wonten lepat kula inggih krungu jatur sanipun Bapak Semar. Iya, gak wis. Nalika semanten kula jagi wonten tapel wates. Tapel wates ngendi? Karangkadempel. Dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono, Pak. Nang apa Petruk? Wonten buta ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Goleki sampeyan jarene endi Semar? Grak-grake sing jeneng Semar Badranaya. Werkudara Janaka aja kaya bocah iki. Kunjangkan sing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung. Ladala sapa Raden Janaka peranganing Pandhawa kowe sapa? Degya kala Jajal Werka. Jajal Werka ya ana wigati apa dawing dewa kudu mangan daginge Semar pecah siramu. Ayo kok asline kaya udu buta to kan. Wong kudune
Tandung tang tang nundun tang tang. Tandung tang tang nundun tang. Tandung tang tang tak jleng. Dadak nek guntok kok ngene kok tang tang. Nundun tang. Tang tang. Nundun tang. Kok ora rampung-rampung. Kaya ora ngerti budaya. Kaya ora ngerti jem-jeman. Oh, andake Semar ora. Geger, Pak. Oh, piye? Ndara Werkudara Ndara Janaka kalah. Ayo. Pak. Oh, piye? Ndara Janaka karo Ndara Werkudara kalah. Terus iki mungsuhe sapa? Butane gedhe banget. Ngamuk, gulung-gulung kaya ngono ae sawah tegar rusak kabeh. Wah! Ham. Oh, demet ki. Turu to. Bagong gugah bapakne digetak ben mangkel aku wis kaya ngene kok malah turu Petro butane ndi kae lho tak deloke Semarika ten mrayitna semuriris seka balik titiyani gandayani buta kae ora galak Ndara Werkudara dicokot Ndara Janaka dicokot ora galak iki. Kae mungsuhe Sinuwun Puntadewa. Terus Sinuwun Puntadewa kon nyembah buta kae. Kon pasrah pati urip. Mengko rak buta kae kalah. Apa iya, Pak? Domongi kok. Dawi bapak, iya Petruk piye? Ken perang. Sopo sampean? Aku ora iso perang Petruk. Sampean mboten perang ming cukup lenggah terus buta nika ngamuk disembah. Aku nggih, pun gawe wis adem banget iki. Angine mak bus wonten wateng balung mak cekot-cekot-cekot. Bisa kacak-kacak pun gawe wis. Ayo ndak serak jenenge adem. Wong edan ora tak maju. Nggih. Apa iki? Prabu Puntadewa. Kowe sapa? Aku Jajal Werka. Jajal Werka. Iya. Ayo ndi Semar Badranaya. Tak cekel bakal tak nggo ganjel isi ning wadukku. Jajal Werka yen to pancen arep mateni kelawan Semar. Ternyatane Semar kuwi Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Yen to Pandhawa kelangan Kakang Semar. Pepes Bayu kang tapis ora bakal duwe kekuatan. Mula tinimbang Semar ingkang tekaning pati aluwung Puntadewa sakadang ingkang mbok sirnakake. Ikhlas karo nyawamu. Ora ikhlas sebab apa? Mapan tak gaglak dadi isen-isen ning wadukku. Namung sadurunge kepareng aku ngaturake sembahku marang panjenenganing Sinuwun Prabu Jajal Werka. Iya ming sampeyan ingkang bisa nyiwargake kelawan pati ning Puntadewa Sinuwun. Waduh mati aku. Koko Prabu inggih Yayi. Kenging menapa paduka ingkang wujud raseksa. Krana nami panjenenganipun Iwang Jatimurti menapa ing dados gegayuhanipun Semar menika kedah nampi cobi nyatanipun kula ingkang kadhapuk supados dados
pacoban ing Kyai Semar. Lah kok jebul malah para Pandhawa ingkang saged nyingkiraken pacoban wujud ingkang Raka Indrawati. Setemah kula wangsul kok wujud kaya wingi uni. Inggih Koko Prabu. Apaniyatipun Semar Badranaya menika kandhas dumugi ning Batus. Mboten nggadhahi niat menapa-menapa kejawi amung ngambangun desa Karang Kadempel. Yai wonten dawuh. Maitra mekaten kliyanana kula manunggal wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Dene ndara-ndara kula sampun sami ngestreni anggen kula miwiti mbangun desa Karang Kadempel. Iya Kyai Semar. Krana kuncaraning desa Karang Kadempel bakalan nyembuh wibawaning Ratu Ngamarta. Semono uga aku Kyai. Sing gedhe pangapuramu yen aku mau mung dinawan dening Wang Pikulun Jatimurti nggih. Kula wis ngertos. Sekar Pelemper Tangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Jebul dados papan pandhelikanipun Sang Hyang Pikulun Bathari Sri anggenipun uncat sawetawis saking negari Ngamarta. Samangke sampun kondur wonten negari Ngamarta. Karang Kadempel ingkang kinarya marga tindaking Bathari Sri. Wekasan mangsawang dhewe ndara reja mulya napa sing ditancepake isa thukul ngrembaka woh-wohane. Iya Kyai Semar. Mula gandeng sedaya sampun paripurna. Nek wonten lepatipun ingkang abdipun Semar kula nyuwun pangapunten. Kinarya sesanti Sura Sudira Jane Kang Ret Suh Brasta kaliyan kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu ing samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten nek enten lepat kula pribadi lan kanca-kanca anggenipun atur pasugatan dalu menika Ndara.